Kowe iki putuku. Wareng apa kowe? Aku pengen ketemu karo Kanjeng Hyang Durwati. Nek wis ketemu, mudi tuwuh malah swara wirang sedane wong tuaku. Musin, tak kandhani. Anane wong tuamu mati ning pabaratan iki mergo wong tuamu pancen mulang sarak. Yen kowe butuh ngerti critane kok tak critani dodok seling perkara sing genah. Sing cetha. Ora mung nampa kabar ngawuh gawar-ngawur. Terus kowe nesu karo yangmu. Tanpa nganggo dasar bebener. Ayo manunggal karo sapa? Karo Pandhawa. Ora sudi. Wah, setan. Setan kowe. Ah, aku jare semua nesu mergo aku wis tuwa. Kamu wis tuwa wis wegah nesu. Ning kowe netangi kamurkaning mbahmu Curiganata. Kowe netangi marang nepsune mbahmu Curiganata. Kowe ngerti ora? Aku ndangi mbahmu Curiganata biyen jaman aku dadi ratu ning Mandura.